ambak pacaran pedot-pedot bolak-balik. Ning mesti ada waktu untuk chemistry-nya kembali untuk ketemu. Oh, ini termasuk kisah cintane jenengan apa mboten? Nggih kisah cinta Wis pancene jodoh panggah ketemu. panggah toh? ketemu, Mbak. Nah, ini lagunya Angen Teni iki cocok kangge sampean. Amin. Aku yo ngenteni, Mbak. Pelan-pelan. Oh, mangkono ya, Mak. Kanggo salam pambuka utawa salam mukadimah ana ing season limbukan ugi katur sedaya para pamirsa budaya wabil khusus pecinta wayang kulit ingkang memonitor lumantar Asta Brata Media. Terima kasih selalu setia menunggu kanggo kanca lek-lekan dasare malam Minggu. Wah ya, mangga Mbak Rin kali jumeneng kalem-kalem. Ayo. Mbak Ririn menika nama lengkapipun sinten, Mbak? Kaget. Oh, kaget. Kudu ngono, Mbak. Anu, apa itu simulasi napa nggih apa kuwi jenenge penyesuaiannya apa jenenge bahasa kerene kuwi? Napa? Adaptasi. Adaptasi ya simulasi. Simulasi arep ujian. Adaptasi. Oh. Tapi jenengan derek Sanggar Seni Asta Brata sudah berapa kali, Mbak Ririn? Kedua kali ini. Oh iya, kedua kali menika. Ampun kapok lho nggih. Lho jenengan ingkang ampun kapok. Mboten, nek kula niku kalih sinden mawon tetep oke. Oke. Iya, Nggih matur suwun Mas Akbar. Mbak Ririn menika nama lengkapnya sinten to, Mbak? Panjenengan niku. Khairin Hanifah. Wih, selami banget ya. Iya, saya kan anak baik. Khairin Hanifah. Khairin. Apa Mas? Yan. Yo, bacotke, Mbak. Heeh. Lah jebulane grasa Katur sedaya para warga masyarakat Dusun Pingto Desa Ngrami wilujeng ngadani wujudipun adicara sedekah bumi bersih dusun Baldatun Thayyibatun warapun ghafur. Monggo Mbak Ririn. Yo.
panjenengan menika nggih Tulungagung napa Kediri to Mbak Yu? Tulungagung Mas Akbar. Tulungagunge kecamatanipun pundi ora? Kecamatan Gondang. Wih, nggih teng Tulungagung nggih wonten nggih kecamatipun Gondang. Enten. Wah, luar biasa. Nggih kapan-kapan nek kapin ujen longgar kula tak mampir. Inggih monggo Mas Akbar. Ngelarisi salat panjenengan. Oh nggih jenengan pun niliki niku wau. Oh pun niki kula Pripun? urung tak jajal tak gowo. Menawa luwe ya. Ya, ya ndake ya. Dalang sangu salat. Karo sangu donga ya. Lah jebul ning gresek-gresek Matur nuwun Mbak Ririn. Matur suwun. Sampun ngaturaken nuwun inggih menika langgamipun kelinci ucul. Menyelam sambil minum air maca layang kang tumiba ana ing pangkon ya nok. Iya Mak. Sareh-sareh watone pikoleh gremet-gremet watone slamet. Assalamualaikum Mbak Limbuk, salam kenal saking kula. Warga. Warga saking mriki asmanipun asmane dalangipun sinten? Piye iki? Ngirim layang kok ora ngerti dalang iki Mas Akbar ngaten mawon. Badhe nyuwun gending setunggal podang kuning angka kali kutut manggung angka 3 kacu-kacu. Angka 4 ketaton cerita angka 5 kedanan. Ya. Ana meneh sing lumantar WA sugeng dalu Mas Akbar tetep monitor. Saking Temanggung, saking Jabrik Wahyu badhe nyuwun lagu Dadi Ati. Semoga malam ini sukses, amin. Uga iki dimonitor sing sering WA awake dhewe saka Surabaya. Oh ngono. Apa pundhen awake dhewe Pak Wari Sugiono. Oh ngono. Iki uga memonitor langsung lumantar channel YouTube Astabrata Media. Sing ora iso kepareng rawuh mirsani lewat Astabrata Media. Ya Mak. Alhamdulillah bak berkah barokah. Ya iki awake dhewe sowan ora ijen. Ning yuga Mbak Yuku sing saka Tulungagung kecamatane yen ora kleru Sendrang. Oh ya, Mbak Rinvi Ananda nek ora kleru. Uga pinilih maneh karo para warga masyarakat ing dusun Pengkol, ketoke kedua kalinya nyang Pengkol kene. Ya nek ora kleru. Merga ya wis ngono kuwi nok. Warga masyarakat nyuwune maneka warna kudu dilayani. Apa meneh wis munggah panggung karo nggawa pentulan karo jaran. Ya wis dadi branding kok. Seniman iki dadi branding kuwi akhire ana penggemare ana sing tresnani. Ya, ora doh ora beda kaya dalang kuwi ya membranding diri, pakelirane racikane kaya kepriye. Wo ngono. Ya Mak ya. Ya wis sak bisa-bisa sak gaduking nalar sakadaring lampah sing baku niate awake dhewe golek paseduluran kang sarta asung panglipur atur hiburan karo para warga masyarakat kabeh. Ya Mbak Rinvi kon diaturi minggah ana ing pepanggungan jumeneng ana ing panggung sasana budaya. Sepote prau layar sak ramban wae nok, sak ramban wae. Praon. Monggo Mbak Rinvi katuran jumeneng wonten ing pepanggungan menyapa para warga masyarakat dusun Pengkol pada malam hari ini. Coba kaya ngapa? Celarat. Hey! Andrea
Luar biasa. Wilujeng dalu, selamat malam Mbak Rinvi Ananda. Wilujeng dalu, selamat malam Mas Akbar. Lama tidak jumpa kedua kalinya ana ing dusun Pengkol, Mbak. Pengkol, ini yang kedua kalinya di Ngerami Pengkol. Pengkol Nganjuk, Ngerami, nggih. Sukomoro Nganjuk. Sukomoro Nganjuk, Masya Allah. Niki matur sembah nuwun sanget kagem warga desa Pengkol. Pengkol Ngerami ke Sukomoro. Ngerami Sukomoro, Masya Allah. Antusiasnya luar biasa loh Mas Akbar. Inggih. Kula wau sampai teko pojok kono sampai bingung lek liwat. Penyebabnya bingung napa Mbak Yu? Penontonnya dari sini sampai sana itu Masya Allah luar Tumplek biasa. blek nggih. Tumplek blek di sini semua. Ning kono panggonane ya bawera, ning sisi kono ya bawera, ana sing penonton VVIP ning ngisor wit pelem. Ngatos-ngatos nggih Pak nggih. Memangke keceblokan. Pokok ora ana sing penekan lho. Engko nek penekan tiba anu grup Astabrata ora melu tanggung jawab. Ora Mas, masalah ini dhek karo nggawa perlengkapan rujak. Wo ngaten nggih. Oh iya, jadi karo ndelok karo mitel kok enak. Karo anu nggawa nonton mirsani karo petik pelem. Kali unduh. Unduh pelem. Wah, luar biasa. Luar biasa jenengan salam-salam dulu, Mbak. Untuk para warga masyarakat Pengkol. Oke, niki saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang sebelah sini semangat nggih Bu nggih. Inggih niki ngaturaken wilujeng dalu selamat malam kagem para tamu undangan, warga desa Ngerami Pengkol, juga yang ada di ujung sana. Ujung sana? Iya, ngaturaken wilujeng dalu selamat malam. Luar biasa jenengan di malam hari ini pada pentas wayang pagelaran malam hari ini. Sik to, aku nyeluke Mbak po Dik iki. Dik. Sik lali aku jenengan kelahiran tahun pinten? 2004. Oh iya, berarti sak adikku. Berarti aku nyeluke Dik gitu. Terus aku Kula niku manggilnya Mas ya. Mas. Kula niku cocok lali, Mbak. Suwi ora ketemu ki jane umur-umurane sak ndhuwurku apa sak ngisorku. Lali kula niku. Wah, tapi lek kula niku ya berarti lek kula kan manggilnya Mas. Mamas, ya. Tapi pantese Om. Lho. Kayak iso malah tuwa men lho, kok dadak nyeluk Om lho. Loh, Omplong piye? Mas teh Om Beda, piye? Pak. Saman ki cocoknya dipanggil Om. Apa mergo wis jenggoten ki? Nah, kok lek jenggote dikerok wis beda neh. Nek jenggote dikerok, Malah 25 tahun. Lho, saiki piro? saiki selawe lho. Masa? Piye iki, Ge? Ya ora ro. Mbok kira 40 napa piye? Kok iso leh nuwek-nuwekke iki lho. Makane tak celuk omong ya ngono kuwi lho, Mas. Oh iya, lho mboten Mbak, kula iki ketoke casinge wis tuwa. Niku mboten wonten sing kula pikirne kejawi namung kehidupan kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata. Oh, Masya Allah. Nggih to, Mas? Nggih no. Dadi kanca-kanca menika nek leren suwi kula niku mikir. Oh, ngoten. Kanca-kanca niku sangune saking pundi. Mula nek prei suwi ngaten niku, kanca-kanca kula WA sedaya. Wis nek do longgar dolan omah. Duit njupuk dhewe. Oh, ngono. Rokok njupuk dhewe. Wong ngoten. Biasane lek WA ki ada 100 apa ndak? Ngono ya, Mas. Heeh. Pun kula loske nek butuh uang mara. Wah. Ngetano ngono kuwi. Masya Allah. Butuh rokok entek mara. Njumuk dhewe ning Guci. Heeh to, Mas? Ning ora enek lho ning Guci dadi wis mara tok. Wis babar pisan ora. Dan ini tadi saya minta maaf Loh, minta telat maaf? Mas. Ora apa-apa. Soalnya jalannya itu macet. Macet. Macet iki piye? Macet. Oh, macet. Iya. Tadi saya dari Mojo Kediri Oh, terus pentas dari Mojo Kediri. iya, terus bablas ke sini. Untung to Mas, ora dicegat Pak polisi lah aku mang. Oh, lha ngoten apa arep tanggapan nek dadak dicegat Pak polisi iki lho. Loh, biasanya dicegat. Lho, ngapa nggih? Nggih. Aku tanggapan seprene-seprene ora tau dicegat karo polisi.
Lho, polisine sing wedi karo sampean. Oh ngono ya. Heeh. Lah aku dicegat njaluk foto kok. Wow, heeh. Aku sing njaluk foto ya nggo wong pritil brambang bundut mengron. Iya, heeh. Nggih. Ora luar biasa. Wis saiki atur panglipur. Oh Wis iya. pentulane digawa. Jaranane digawa. Nggih, niki spesial kagem warga desa Pengkol lho, Mas. Heeh. Nek ndak ning Pengkol ora ketira tak gawa. Oh, ngoten nggih. Ganonganku ini baru soalnya. Sotren nggih. Oh, sotren Mas nih. Hmm. Jelasnya sotren iki ora oleh wong-wong ora oleh. lho, Mas. Sotren menang. Terus Ini tapi Pengkol itu, Mbak, Apa? tahun lalu tanda pentas itu sukses kuwi mesti balik. Oh, ngoten. Tanda pentas itu sukses itu mesti balik. Maksudnya? Maksudnya tahun lalu kan juga Mbak Rinvi bintang Iya. tamunya. Tahun ini juga Mbak Rinvi. Berarti bisa menjadi tolak ukur kalau pentas tahun lalu itu sukses. Masya Nah, Allah, akhirnya luar dibaleni. biasa. Nah, berarti ya dibaleni tahun ngarep ya kudu luwih sukses. Amin. Lah mula ngono. Pokok titenono Mbak, tanda wis ora wayang, ora campur sari, ora apa. Pokoke nek sukses kuwi mesti tandane balik. Balik, Masya Padha karo Allah. jodoh niku lho, Mbak. Lah lek jodoh piye, Mas? Wong lanang karo wong wedok niku. Nggih. Nek wis pancen ditakdir karo Gusti Allah dadi jodone, arep adoh kaya ngopo kuwi mesti panggah enek waktu untuk ketemu kuwi mesti ana. Mas yo LDR beda benua. Beda pulau, nek perlu beda negara, kuwi mesti ana waktu untuk menyisihkan waktu untuk bertemu. Ambak pacaran pedot-pedot bolak-balik, ning mesti ada waktu untuk chemistry-nya kembali untuk ketemu. Oh, ini termasuk kisah cintane jenengan apa mboten? Nggih kisah cintane wong-wong niku. Oh, wong-wong. Kula niku nggur diceritani. Oh, ngoten. Kula mboten nate kok, Mbak. Kula ro wong wedok wedi. Oh, ngoten. Maksudnya pedhi niku Nggih, piye ya? Kula kan mondok dangu to, Mbak. wong ngoten, Masya Allah. Pondok apa? Pondok Ramadan. Sebulan tok iki lho. Mboten kabeh itu semua teman. Oh, Ya. semua teman. Tapi kan lama teman itu bisa menjadi pasangan. Nggih. Jika tresno iki jalaran saka kulino, Mas. Nek kulino ketemu, Ya isone ya tresno. nek kulino omong-omongan, Iso-iso cedak. ngono ya, Mbak. Ngono. Dadi apa-apa mergo kulino. Betul. kulino. Sama ngene iki lek kulino cetok sinden-sinden ya iso ae. Duh, nyuwun sewu nggih, niki jujur bloko suto Nggih, blak nggih, utang nggih. terus terang. Sinden semene kae iki ambak pendak bengi ketemu. Kula niku ora tau lho omong-omongan secara 4 mata. 4 mata karo sinden-sinden apa tahu mboten. Ndak nate. tahu, Mas. Wong nomor WA-ne mau kula mboten nyimpen kok. Heeh to, Mbak? Sinden ora nyimpen. Lho, ora, Beatrice, iki Mbak. Sinta, terus Aulia niku sak riet niku mboten wonten sing kula simpen. Wah, oh Mas wong wedok iki kok biasane kan sing endi ora sing iki kok. Oh, yo jelas ora disimpen wong ora melok. Iso nyauri nembang. Oh, iya. Ya. Ayo permintaan ada banyak tadi sudah saya sebutkan atau Oke. Mbak Rinvi mau nembang sendiri apa sing bebas monggo Ya, merdeka. hari ini lakonnya apa, Mas? Banjaran Hanuman. Hanoman. Berarti kita kasih yang Hanoman ya. Apa kuwi? Anoman obong. Oh nek gak oleh. Ora entuk, Oh, Mbak. ndak oleh. Niku pun dadi danyange kene lho. Eh. Danyang iki sing donyang. Lah aku nanti ganongan oleh apa ora, Mas? Oleh nek ganongan Oh, entuk. oleh. Wong tahun lalu boleh kok. Berarti diganti Anoman ganongan. Ganongan obong. Ya wis yang lainnya ya. Lain apa? Mas manut wis bebas merdeka nek aku jenengan wis ora tau petuk-petuk pisan kok ngarani dosa Mbak tumrap kula. Arep ngaturke napa permintaan napa yang lain monggo. Oh iya, semoga ibu-ibu Ditanya dulu yang sebelah sana, sebelah depan dulu. yang depan nggih. Bu, nyuwun lagu napa, Bu? Negara angin. Ya, Sing tengen. tengen itu yang mana? Yo barang nek gak Kiri. gumantung saka ngendi Kiri nek ya, nyawang. ya. Kiri, Ya. Bapak, nyuwun lagu napa, Pak? Podang kuning. Oke. Senengane sing bunang niku kodang kuning. Saya- Yang sebelah sana. Sik. Pak, nyuwun lagu napa, Pak? Hah?
Kicau Mania iki jane iki setelne YouTube ae kuwi. Aja nyawang aku kesuwen Mbak Rinvi, mripatku ki lagi alergi. Oh iya. Tak Aku pancen ndak seneng nyawang kok, Mas. Aja mripat sik. Mbak, kecor mripate. Kok koyo Kaya sapa? Tuapuk. Ki koyo ning film-film iki. rupaku apa mesem. Kicau Mania. Oh iya, ya. Oke. Apa? Wis bebas lagune. Heeh, napa? Deno apa sing nganggo gamelan sik no? Oh, nganggo gamelan Jono. sik. Kan kok hubungannya karo ganong. Lah nggih, oh Titipane sapa? jaranan, heeh. Ayo Mas sembarang. Podang kuning kena, apa sing pelok monggo bebas. Heeh. Angteni, oke, heeh. Nganggo bawa napa langsung Mbak Rinpi? Oh, langsung mawon. Langsung Mas. langgame. Nggih. Bawa tasik lunga. Iya, angteni sing aku niku. Aku ya. Iya, Ini spesial kagem jenengan. Mangkan sampean omong jarene masih beda benua, masih beda negara, lek wis pancene jodoh panggah ketemu. Panggah toh? ketemu, Mbak. Nah, ini lagunya Angen Teni iki cocok kangge sampean. Amin. Aku yo ngenteni, Mbak. Nek sampean nak sampun krama to pun to nggih? Lho, bereng lho, Mas. Lho, durung to? Lho, Lah kok statusnya kaya wis berumah tangga gitu. lho, niku statusnya sinten? Oh, kleru wong aku berarti. Wah, lah. Sopo kae? Nah, sapa ke? Yo, langsung mawon buka saking buka celuk mawon, Mbak Rinpi. Ya, Iki sik ki cacane engko piye? Ki langsung jaranane ning terakhir apa piye? Manut apa Nah, niki ranggam sik, terus bar ngono jaipongan ya, Mas. Terus Oh, bar jaipong ngono kalem. baru jaranan. Oke, siap. Oke. Oke. Yo, buka celuk Mbak Rinpi. Heeh, coba kaya ngapa? Dadekke. Terus lanjeraku Ya, luar biasa. Semakin hari suaranya semakin hebat Mbak Rinpi. malah ngapusi sampean. Oh tenan, kula niku nggih meneng-meneng niku presiden kula nggih ngematni perjalanan hidupnya. Nggih to, Mas? Nggih. Wah, aku gak mau fallback lho, Mas. Iya ta. Loh. Engko sik tak tilikane. Ya, yo bacot iki sik. Ayo. Klidang-klidang kae teko pranyata janjine tetap citra kelangan kulit bisa saumpama aja Hatur para warga masyarakat ingkang mapan ning dusun Pengko. Sesarengan Mbak Rinvi Ananda, tulung agung lho ki. Halo. Ya. Ya. Oh. Aku keteni ketemu kaya nganteni mojone kaya janji tenar jroning kalbu daku soma kebu janku Asyik. citra janji dengan masih lama
Mas. Heeh. Suara panjenengan kali nek diiringi astabratan kok kaya klub kawin ngono lho, Mbak. Tapi kawine ki aja sing Ora. bukan kawin Mas, tapi balance. Chemistry. Iya, chemistry-nya itu balance gitu. Tumbuh oleh tutup. Wonten niku nek wong Jawa ngarani. Yo, telaske Mbak Ayam. Kledang kae teko Yoga wayahe tampil Ayam. Nah iki
Oke. Waraga. Hai. Oh, kabel. Oh ya. Aku nonton kok wedi dhewe. Oh, ancang-ancang. Waduh, alah, wis boyoke sok piye ya bojone sok. Ora mesake. Hati-hati lho. Yo. Wes aku. Hati-hati. Minta cengle sing ibet lho. Lho Kok karo Mbah Mo digawani brambang kok tenang ae. HP 3, 4, 5, 6, 7. Wah, wis kopro ping 100 sih. Opo. Sik. Ki mok kok rancang-rancang tok. Tak kira kayang ngarep kopro mengguri ya. Tangi, leren ngombe sik. Tambani. Aku wedi nek leginge suwek kuwi. Mak ngono ora ya. Ati lho Sin dimplok lho Sin. Oh, dadi kelebon Eyang Mayangkara hadir. Ora sah. Kok Eyang Mayangkara to, Mas? Eyang Astabrata. Bukan. Eyang sapa? Anoman. Oh ya Anoman. Oh, Ya. Mayangkara itu monyet.
Lho, lah Anoman yo. Anoman masa celeng. Oh gitu, Bu. Nggih padha. Aku soalnya Anoman ini uduk celeng. Lah apa? Uduk celeng. Uduk Ketek. Uduk ketek. Bukan. Apa nek Anoman ning omahmu? Anoman iki sapi. Wah, mosok sapi jenenge Anoman. Lho iya. Oh ning omahmu Anoman kuwi sapi ya? Iya, soalnya beda tempat itu beda nama. Beda julukan. Iya, heeh. Heeh. Gandeng aku dalang roe Anoman kan ya kethek. Sik, Mbak. Gitu. Sampeyan benakne sik jari sik sampeyan benakne. Aku benakne sik. Heeh, lah iki lho. Niki wes sinden semene kae iki apa jarine bupar kok. Nggih, ini ibuku loh, Mas. Wes tuh. Nggih. Mirip to mbek aku. Heeh. Nggih. Mirip. Mirip. Makasih yo, Sembah Gak. nuwun nggih, Bu. Sing ngendang yo iso, Pak. Bos jaranan wae. Wah, ini bos jaranan. Mboten yang tadi ciblon tadi pas ciblon Oh, kendang. masih blon. Masya Allah, luar biasa. Jaranan Atas. dibosi, elektron dibosi, band dibosi. Wis owabeh. Sinden yo dibosi gak? Wis pokoke napa-napa digermoni oleh niku. Lho. Maksudnya maklar ngaten lho. Oh, maklar. Bisnis jiwanya itu bisnis. Oh, Masya Sik Allah. Mbak, aku pengen sak sekaran Iya. sing jarie tanpa nyingkap. Sak sekaran sak sembuarang nyekel kepangan sak sekaran engko ben diterokne sinden-sinden Astabrata. Oh gitu, oke. Tapi nyekel kepang. Aku boleh minum sak ceglukan? Boleh. Sak sekaran sak sekaran. Sak sekaran. Sing jarike tanpa nyingkap niku dos pundi? Sak sekaran mawon ora usah dawa-dawa 15 detik ngono 10 detik ngoten mawon. Sak sekaran mawon sing kepangan. Mergo ki engko calone ke depan tak tukokne kepangan siji-siji. Jojo to, Mas, engko aku gak mayu Oh, ngoten ya. Iya, Ding, ora seda. Yo, sak sekaran iramane sing piye, manut. Sekarane sing piye? Sik request ben kompak. Heeh, sing sekarane sing kepangan sing piye? Tak delang, tak tulung, tak delang. Kuwi ya tak ndeleng iki telepak berdang turun ya ya Kok ngono to, Mas? Ora ngono ya. Unine kendang ya. Ya, ayo manut wis. Sak sekaran Sing jarike tanpa nyingkap. Sing nyimpeng langsung mudhun kuwi lho. Sip. Hop. Dari sana Mbak Ririn. Ayo Mbak Ririn. Dicoba. Ayo Mbak Ririn, ayo. Ini satu-satu itu. Apa? Oh, ora nyawang Yo yo. ora nyawa. Dibaleni pisan kas. Mbak Potong Ririn 50, Mas. ngadeg sih. Mbak Ririn ngadeg dulu. Ayo. Ngul durut mriki. Heeh. Pun to. Ya udah. Bisa. Kok arepe mangan buku ki? Lah ya. Keluwen. Ana sinden mangan buku. Ini pakai jarene nih. Tak delak taket. Oh, dicontoni, oke. Contone sih. Nyontoni 50 lho, Mbak ya. Ya. Yuk. Dimatkan. Ayo. Pas. Yuk. Oke. Ya. Peserta lomba nomor 1 Khairun Hanifah sapa meng. Koirun Rirfah. Ya. Koirin. Koirin. Awas. Wah, yo. Yo. Pisan kan.
Mbak Rinvi, berapa Oke. nilainya? Iki 90, Mas. 90. Heeh. Wis bagus, tapi sik kurang menjiwai. Oh, berarti tapi nilainya sudah 90. 90. Oke, peserta selanjutnya. Kalau, ayo. Dilus-lus sik ben jinak. Nah, Dulu ngono. tangannya gini, Ben gini. lulut. Oke. Yo. Pisan lagi. Hop, berapa Oke. nilainya Mbak Rinvi? Iki 91, Mas. Kok ya nek ngluwihi kok ya medit men to? Loh, Siji. lah iki mong sing versi kalem-kalem to, Mas. Oh, iya. Mbak Ririn kan 90 sangat kalem. Heeh, 91. Iki rodok kalem. 91. 91. Siji tambah siji yo nilai ya, Mbak ya. Heeh, lumayan kok. Mbak Aul. Heeh. Ayo Mbak Aul, tunjukkan pesonamu, Mbak. Ayo. Allah. Hop. Oke. Oke. Luar biasa. Nilainya berapa Mbak Yurinvi? 94. Mudak loro. Mudak loro. 90, 91, 94. 94. Peserta selanjutnya. Ayo. Ayo Mbak, tunjukkan pesonamu, Mbak. Oke, ekspresi, Iya. ekspresi, yuk. Pisan gas. Aduh, wi. Iki kok- Gak suarane jaran wi anu. Suarane jaran wi ngrasani sing anu sing numpaki. Piye? Suarane peko. Iki koyo sindenmu sing iki rada dol, Mas. Anu kacamatane jaran memang biasanya nak ngene ta kacamata jaran. Heeh. Kuwi ketoke ketutup sak ngarepe. Iki nilainya anu, Mas. Tapi kan jaranan itu keras ya, Mas. Iya, iya, iya. Jadi iki 95. Loh, kan butuhe sing keras-keras, sing kalem iki gak butuh. Iki nek rada ditata ngono ya rada bener paling. Bener. Terakhir. Ayo, Mbak. Ayo. Loh, kok terakhir Lah ini masih ada toh? sapa? Bu. Wah, ibu pun bopo niku. Mom, yo, ayo Pat. Blakem. Top. Luar biasa. Setelah 95 terakhir nilainya berapa? Iki 96, Mas. Kok Iki kok urung enek sing 100 ki kudu sampean golekne satu lagi. anu penyimbangku mudun bare. Ngerti nek wis joget siji-siji ngene iki terus mudun, niteni. Wis hafal karo pakliranku bare. Oh ngono. Lah tapi iki urung enek sing 100 ki kudu sampean golekne sing 100, Mas. Ya engko tak golekne. Oke. Tenang, karo berjalannya waktu kok tak golekne. Sing endi? Oh iya. Oleh ya, Mas. Sapa to? Mbak. Oh, Mbak Lia. Ayo Mbak Lia. Ayo Mbak Lia. Tak papak lho. Ayo. Ayo sini.
Lah iki jelas 100. Iki. Iki jagoku, Mas. Lah iki jarane ora kembang kempis iki. Ayo yuk. Ayo, Mbak. Lah ya sing ditumpaki kuda kepang sing numpaki kuda nil. Ora. Tak sayang kok. Ayo. Kudanya mana tadi? Kudanya ini. Sama aja ngisi-ngisine aku lho. Ora apa-apa gede sampean sing penting iki kuat, Mbak, ya. Sik. Sik tak cekle sik. Sing kuat yo nduk. Oh, oleh. Lanang. Oh, lanang iya. Lanang. Katoke suwek bejarane. Kene, Mbak, tengah kene, Mbak. Ya. Ki sampean tenan iki, aja ngisi-ngisine aku lho, Mbak. Lek aku marahi wis Ora dikempet iki, Sor. Ning sampe aja dikempet. Mbok kadale bojomu piye? Ayo. Yo. Ya. Sik contoh iki ya, contoh ya, Mas. Contoh sih. Contoh ya. Contoh sih. Oke, contoh sih. Oke. Sangat bisa Wis Yulia. iso iki wis. Ayo Mbak. Tak sangoni kok, tak sangoni. Tenang. Pokoknya iki bijine 100 tak sangoni. Ya. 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 Ayo yo. Yo. Ayo yo. Ya. Hop. Satu kali nih. Luar Anu to, biasa. sik anu mripate jarane kok tertekan ngono Dek. Ora ding. Ini sangunya ini luar biasa. Loh, pokok gelem munggah disangoni. Nyuwun sangu mboten? Oh iya no. Loro. Jaluk sing Loro. duwe loro. Jaluk sing duite loro, 5.000 bet. Sing biru. Oh, Sing biru loro. Dah. Wes, piye Siti? Nggo sok duwite wi tukokne jaran ya. Heeh. Tukokne jaran. Ja, ngesakno. Terima kasih ya Mbak Makasih. Lia. Luar biasa kedua kalinya Mbak Lia munggah panggung Oh Mas. iya, Dek. Oh, toh? Heeh, bener. Sing biyen kae gano Iya. Wis pokoke langganan kuwi. langganan. Sok tahun ngarep kok munggahnya ya Mbak, Oh. siap nih. Tahun ngarep spesial Mbak Liam macak sinden. Ojo sinden Mas, dadak merak. Oh iya. Pon lega sik, istirahat sik. Anu, sapa? Mbak Rinpi. Oke, sumangga dilanjut. Nah, tak. Heeh, diimbangi ya.